Kan saniki kathah ingkang memperkirakan bahwa manggen niku proses wonten rapat besar ten gene Segoro Kidul Pak. Nek saking panjenengan pripun Pak penemune panjenengan menawi wonten sing diraosaken? Ya kuwi ya kudu takok dhisik, Mas. Takok dhisik ya mengenai tirakat dhisik. Jadi penjelasane. Apa sing ngomong ngono kuwi wis jelas apa urung? Nggih. Wis kenal Ratu Pantai Selatan kuwi apa urung tenanan. Kok iso omong sana sampai ngono ya. Nggih. Tapi bener-bener kuwi jare sapa sing ngomong kuwi? Ya ngono to. Nggih. Kok dhewe-dhewe iso omong dheke urung kenal Ratu Pantai Selatan ya. Nggih. Kok wis iso omong ngono, apa ana rapat besar-besar. Nggih. Kuwi tak takoni dhisik. Nganti tirakat dhisik. Ya. Nah nek kuwi langsung di mbok pribadi aku ki urung dengar, urung pelo ya. Kedah ngeten nggih, kedah wonten ritual rumiyin nggih atas mengatakan. Iya, ya kudune ku tirakat dhisik. Tirakat dhisik lagi iso jawab aku. Soale iki urung ana kuwi, tapi nek sana Nggih. sana alam kabeh kuwi sumbere teko Ratu Pantai Selatan. Iya. Nggih. Kuwi bongkar mono kerajaan dhewe. Bahwa ketok ya kerajaan kaya negara Indonesia ini iki kerajaan. Dhek kuwi butuhno pasukan. Iya. Nggih. Butuhno pasukan teko menungso. Ngono lho. Nek ngono aku paham kabeh. Nggih, nggih, nggih. Nah. Mulane wong sing mati. Wong sing mati ana artis, ana bukan wong sugih, ana wong kok ae kuwi nek sing mati wae jurusane teko mek pesugihan tarane nyekar-nyekar ya. Lah kuwi mlayune kuwi dadi pasukane Ratu Pantai Selatan. Mulane asal usule iku Ratu Pantai Selatan kuwi teko Jawa. Iya, toko menungso ngene-ngene iki. Regane kebanyakan ku dadi pasukane Ratu Pantai Selatan kuwi wong Jawa. Ana tiyang sing pripun sing dados pasukane Ratu Pantai Selatan niku? Sing wong mek pesugihan, Mas. Matine iki mlayune rono. Nah, sing wong jujur ora tau mek pesugihan atau duwe perjanjian karo nyekar-nyekar nggone makam, nggone Budendi, nggone Kayu Jondi ngono kuwi ya. Nggih. Ngono kuwi matine mlayune awor Ratu Pantai Selatan kuwi dadi pasukane kono. Nggih. Aten mriku nedhaken napa mboten mriku ten Pantai Selatan tiang-tiang sing damelan. Jadi kentara, Mas. Jadi kentarane dheke. Waktu kuwi aku tau duwe gawe kuwi tau ngundang pasukane. Tentarae Ratu Pantai Iya, Selatan. pasakane kaya hangsip. Orang Frans sampai lebih 200 sekitar 200 pasukan. 200 pasukan. Iya. Lah ngono kuwi aku dhewe. Nggih. Aku dhewe. Gawe-gaweku dhewe aku metu nang Purkas kuwi. Tak kon jaga. Paling kene iki wis di sap tangga-tangga iki nek Purkas ki main Banjir darah. iya, karo banjir darah. Jadi aku nekat tirakat 40 dina. Ratu dina niki Nekakno pasukane Ratu Pantai Selatan. Kerajaan Mas kono. Ya kerajaan gak karu-karuan kowe, gedhean kowe. Iki mongko kene kuwi sing matine Nasar. Maksud tak sing tandha maksud mati Nasar kuwi wong mek pesugihan nyekar ngono lho Mas ya. Sing gadah perjanjian Pak nggih. Lah pokoke sing perjanjian. Iki matine rono kabeh. Rono kuwi ora mati lho Mas.
Ijek biasa urip lho. Ijek biasa urip. Nek kados dari pasukan. pasukan ngoten nggih. Iya, kono kuwi sing wong mati oke ne, ya. Nek kono kuwi dadi pasukane Satu Pantai Selatan kuwi. Kuwi sing mimpin jenenge Buta Ludaya. Buta Ludaya. Buta Ludaya. Lah wae jenenge iki corona iki ya. Nek jenenge corona Covid-19 iki pandemi. Nggih. Pripun niku? Kenane lagi dikitri ngono wae negara iki. Lagi diliwati ngono. Diliwati. Wis koyo ngono. Cara dereng tenanan iki. Lah iya, lagi pikir lah. Mulai cilik sampai tuwek ya. Nggih. Yo banyu segara kok iso munggah ngene Aceh ngono kae. Wis munggahna sapa? Tsunami niku. Tsunami. Ya kuwi nek arep wong Jawa tsunami. Tapi kuwi sing munggahno. Ini disebabkan apa Pak? Ya mang tanda Oh, mang ana nggih, kejadian nggih. mang. Oh, berarti wonten kaitane Bang nggih Ana kali kaitane. Satu Pantai Selatan niku. Kuwi jenenge kono kuwi nek ngarani ku lagi rezeki. Iya. Kowe njaluk ngene ya aku njaluk ngene. Nah nek kono sing njaluk wong muni iya. Ya dadi tenan. Oh misale jago-jago ngono lho Mas. Oh, nggih nggih nggih. Kayak aku kene mbah apa ya, mbah sapa diceluk bae. Nggih. Aku pengen dadi iki bisa menang. Lah ngono kuwi akhire ngono ya jawab. Tapi wonten ijoli. Iya, tapi dan bagi rezeki kuwi nek ngarani bagi rezeki. Hmm. Aku ora ngene, ora aku njaluk Jawa sakmene, ora ya. Itu kan wis ngajak bagi rezeki. Mboten ada jumlahe pokoke bagi rezeki ngoten sih. Sebab pinten-pintene pokoke Lah iya. Akhire ono akeh kae umame selagi 1000 corona. Pak, nah berarti kados corona kalau winginane niku berarti Ratu Pantai Selatan niku nembe mlampah-mlampah mawon nggih. Kaget aku gitu. Nembe keliling. Iya. Lah umpami nyerang ngoten pripun, Pak? Ora yo entek ya dindo ana sejarah kuwi mah sejarah Jawa Lailo kuwi. Oh, timbule lailo niku nggih. Iya. Nah kuwi marai zaman kuwi wong zaman mangi tandha ya zaman G30S yo wonge lari nek mrono kabeh dadi anggotane kono. Oh, berarti arwah dari korban PKI niku nggih. Iya. Niku mlebet ten Ratu Pantai Selatan Ratu mriko. Pantai Selatan dadi pasukane Ratu Pantai Selatan. Ora sembarangan Mas Mas. Ya mulo. Kuwi suatu saat metu sing mimpin Buta Ludaya. Nah bener omongane wong iki bener wong tuwa-tuwa kuwi. Jarae bener. 1:100 kuwi jare. 1:100. Iya. Nyawa 1 jadi 100. Enggak entek wong. Mangke niku, Bang nggih. Ya kira-kira ki saurunge iki mbok kapan aku ki ra iso nemtono taune ra iso karo bulan. Oh, berarti kejadian niku mangke kelampahan, Bang nggih. Kira-kira ngono njaluk ijol. Bisa mantune corona niki enten malih nggih, pinten-pinten. Yo iso malah gede iki Malah gede iki. gede samantune corona. Iya ya. Sama ditari wae. Ora bar pilihan to piye ngono gampangane ya. Ditari kok mbah ana bencana apa. Iki wae pe ono, tapi aku ki ra iso nemtono bulan iki dina iki. Nggih. Iki ra. Gambaran pun enten. Iya, gambarane wis karuan ono. Sekarang ngenteni tanggal maine. Niku ketinggalannya ageng napa biasa-biasa mawon, Pak? Wis Jawa Timur iki cilik. Hmm. Sing gede iki anu. Sumatera, Sulawesi. Oh. Kados kala winginane niku, Pak. Muncul gunung tenggene dasar laut niku, Pak. Terus kon melebihi dari Semeru, Pak niku. Cilik ya, tapi Oh, cilik niku nggih. tanah cilik ora iso mokon sampai ora iso cilik. Tapi iki ono bencana ya. Daerah Jawa Timur kecil, Pak nggih. Cilik Jawa Timur. Ya mok ora ono gunung longsor, jembatan pedot, banjir ora gede. Ngono kuwi ono. Tapi nek mbok kontrol gede kaya akses ngono kae. Nggih, mungkin-mungkin nggih mboten kelampahan, Pak, ngoten niku. Iya. Nah, nggih. Kuwi nek hitungan Jawa lho, Mas. Nggih. Tapi kan atas gambaran niku wonten nggih. Ono ya ono kabel Mas, Nah, nggih. ono Mas kuwi Mas. Kae nek gak duwe kenalan teko kuwi. Teko
saka Ratu Pantai Selatan iki ya ora roh. Engko ngejipno sejarah pejangan ngono wae ya walah ora iso. Soalnya sejarah kan saged dibela-belakan. Iya, wonge Mbah Tomo ya dhek ya iso rupa-rupa ngono gak ngono. Nggih. Pak nak terus gambaran ngoten niku jenengan niku nggih saking Ibu Ratu niku nggih. Iya. Kuwi ya nek miturut wong sing ngarani ya peling. Iya, peling. Peling, tapi nek miturut wong sing lakoni ya krungu dhewe wonge ya ketok jarem-jarem ngono. Tapi ora iso ngene Mas, ora iso. Nek awor aku iki gak iso. Nggih. Kok kon